Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok, isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Bosen nyeluk Denok kok terus pedhot karo yange. Ling grantes mentok Kang iki Kang. Golek ana. Aku wis ngerti kok aku ki sejarah-sejarahmu ku ngerti kok aku kok. Ayo nek ora kowe sapa meneh. Ha iki karo diselingi karo seneng-seneng ben awake dhewe ya diwangi karo Denok Tatin karo Mbak Elisa barang. Yo. Dijumenengake. Ya iya ya masa ora. Mbak Elisa, Mbak Tatin katuran jumeneng disepoti. Heeh to, Nok? Sepoti no. Sepote manut kanca-kanca monggo sepote.